Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo saderepun ngaos kita maos suratul Fatihah. Mugi anggenipun ngaos bikap pinaringan ilmu ingkang manfaat barokah fid dunya wal akhirah. Ala diniyah cerita ilahi ta'ala wa bisyafaati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam lahumul Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanaka Allahumma rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Nafa'ana Allahu bi wa bi ulumi bidzalika. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Dipunajengaken pawaosan kitab Mabadi Fikih juz tunggal halaman sekawan. Soal ma iku opo makna asyhadu alla ilaha illallah utawi artine atau maknane kalimat asyhadu alla ilaha illallah. Jawab maknahu utawi artine kalimah asyhadu alla ilaha illallah iku a'taqidu nekodake sapa ingsun annallaha ing setuhune Allah iku wahidun siji la syarika ora ana kang nyekutoni iku maujud lahu maring Allah fi ibadatihi ing dalem ibadah maring Allah wala fi mulkihi lan ora ing dalem kratone Allah Maknanipun kalimat asyhadu alla ilaha illallah inggih punika meyakini satemene Gusti Allah nekodaken iku meyakini dengan sepenuh hati bahwa sesungguhnya Allah niku zat kang tunggal, zat kang suci. Ora ana sing nyekutoni, ora ana sing madani di ibadatihi wala fi mulkihi. Anggenipun ibadah dhateng Allah niku boten wonten sing madani. Contone ibadah sing wajib nggih punika salat. Wala fi mulkihi kerajaane Gusti Allah. Anggenipun Gusti Allah kuwasa atau memerintah langit bumi saisine. Kekuasaan niku sedaya mboten wonten sing saged madani. Soal ma iku apa makna asyhadu anna Muhammadar Rasulullah utawi artine utawa maknane kalimat asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Jawab maknahu utawi artine kalimat asyhadu anna Muhammadar Rasulullah iku a'taqidu nekodake sapa ingsun anna sayyidana ing setuhune bendoro kita, bendoro Gusti kita Muhammadan ya kuwi Nabi Muhammad, rupane Nabi Muhammad iku Rasulullahi utusane Allah. Yakini bilih kanthi Nabi Muhammad niku dados utusane Allah. Kedah yakin niku maknane. Diutus li jami'il khalqi maring kabeh makhluk. Makhluk ya jin, menungso, hewan, kabeh makhluk Gusti Allah.
Mboten namung menungso tok, semua makhluk. Wajibulan wajib apa taatuhu, taat dateng utusane Allah. Wajib napa sing diperintahne kalian Gusti kita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nggih awake wajib taat. Fima ing dalem perkara iki. Fima ing dalem perkara amara kang perintah sapa Nabi Muhammad ing ma. Apa sing diperintah awake kudu taat. Watas dikuhu lan benerake Kanjeng Nabi Muhammad. Fima ing dalem barang iki mandheke ning barang akhbaro kang lagi kasih kang. Akhbaro kang aweh khobar sapa Nabi Muhammad ing ma. Apa sing dikabarne kalian Kanjeng Nabi iku kadhe wajib membenarkan, tidak boleh menyalahkan. Wajitina buma. Terus wajitina buma lan ngedoi perkara. Mandhe kene perkara. Lan ngedoi perkara naha kang nyegah sapa Nabi Muhammad iki sapa nah iki lho iki maksudnya sapa Kanjeng Nabi Muhammad nganhu saking ma. Wazajaro lan nglarang sapa Kanjeng Nabi Muhammad. Maksudnya napa wae sing dicegah kalian sing dilarang kalian Kanjeng Nabi niku awake dhewe ngekedah nderek ngedohi. Niku maknanipun kalimah asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Niki disebut kalimah tauhid, niki kalimah syahadat Rasul, syahadat tauhid, syahadat Rasul. Soal maiku opo makna iqomis sholati utawi artine iqomis sholat maknane anju menengi sholat. Jenenge sholat iki maksude piye to? Jawab maknahu utawi maknane iqomis sholat utawa jenenge anju menengi sholat niku wau iku fi'lus sholawati nglakoni pira-pira salat al-khamsi kang 5. Maksudnya jenenge salat yo nglakoni salat 5 wektu. Sing salah sijine ibadah wajib bagi setiap mukminat ing setiap wektu saben dinane ana 5 wektu. Soal ma iku apa? As-sholawatu utawi pira-pira salat al-khamsu kang 5. Lah salat 5 wektu iki apa wae? Jawab iya utawi salat kang 5. Salat kang 5 iku as-subuhu salat subuh 1. Wal zuhru lan salat zuhur, wal asru lan salat asar, wal maghribu lan salat maghrib, wal isya'u lan salat isya. Di rolu patmo subuh, zuhur, asar, maghrib, isya. Itu salat 5 waktu. Soal maza ing opo? Maza ing opo yalzamu wajib apa mah qabla sholati ing dalam sadurunge utawa sedurunge salat. Nah, perkara sing wajib apa wae to? Perkara sing wajib sadurunge salat. Maksude apa wae sing wajib dilakoni sadurunge salat
Jawab yalzamu wajib qabla sholati ing dalem sadurunge atau sedurunge salat apa sing wajib apa wudu nah, jawabe sadurunge salat itu sing wajibne ya kuwi apa wudu dhisik ora butuh krungu adzan langsung mlayu salat mboten wudu dhisik sesuci dhisik. Soal kam iku furudul wudu'i utawi pira-pira fardune wudu. Saiki bahas wudu. Nah, terus pertanyaannya fardune wudu iki ana pira to? Nah, mergo sing dibahaske sadurunge salat wudu ya moko perkara sing dibahas dhisik ya wudu dhisik, ora salat dhisik. Salat sik sebatas lima waktu niku wau subuh, zuhur, ngasar, maghrib, isya ngoten tok riyen. Dadine pelaksanaane dhisik sing diterangne wudu, soalé sing wajib sadurunge salat wudu. Jawab furudul wudu'i utawi pira-pira fardune wudu iku sitatun 6. Ada 6. Al awalu utawi kang kawitan iku an-niyatu niat. Nomor 1 niat, atane utawi kang nomor loro iku ghuslul wajhi masuh wajah. Asalisu utawi kang nomor 3 iku ghuslul yadaini masuh tangan loro. Ma'al mirfaqo ini sartane sikut loro. Sartane maksudnya ora batas sikut gak, tapi sartane. Dalam arti sing diwasuh tangan sak sikute. Sikute mulak kewasuh, ora kok tak durung sikut batas sikut terus pun sikute kudu melok diwasuh. Ar-rabi'u tawi kang nomor 4 iku mashu ba'dir rosi ngusap sewenai iki ya sebagiane sirah. Iku sing nomor 4 ngusap setengah sirah. Ngusap nek sirah ngusap ora masuk tapi ngusap. So, rambut ya kena bagian dari sirah kan ya termasuk rambut. Al-khamisu utawi kang nomor 5 iku ghuslur rijlaini masuh sikil loro. Ma'al ka'baini sartane kemiren loro. Kemiren iki ya polok. Napa mata kaki nggih. Mata kaki. Iki polok. Niku yo melok kudu diwasuh, ora kok batese niku tok empres gak melok kudu diwasuh. Sartane. Asadisu tae kang nomor 6 iku at-tartibu urut-urut. Maksudnya urut ya kudu urut bar masuk bar niat terus masuk wajah. Ora oleh kok sing nyekel banyu utawa sing kupak banyu tangane terus bar niat terus tangan langsung ngono gak oleh. Iku jenenge gak urut, niku rasa nggih. Kudu urut bar niat masuk wajah, masuk tangan, terus ngusap setengah sirah, terus masuk sikil loro. Lah kuping ora gak sunah. Soal maniyatul wudu'i ma iku apa? Utawa ma iku piye ngene iki. Ma iku apa ning ngene? Niyatul wudu'i utawi niate wudu. Niate wudu ke apa to? Utawa bacaane piye to? Kuwi
Jawabe nawaitu rafal hadasi al ashghari. Nawaitu rafal hadasil ashghari ngono tok. Ora apa kae nek sunatan nawaitu wudu'a li rafil hadasil ashghari fardhu lillahi ta'ala niku sing lengkap. Tapi sing pokok nawaitu rafal hadasil ashghari niku tok sing wajib niki. Wajib kudu diunekne niki telu niki. Nawaitu rafal hadasil ashghari. Dene liyane niku tambahan. Pomo ora diwaca gak apa-apa, sing penting telu niki kudu diwaca. Maknane nawaitu utawi niate wudu iku nawaitu rafal hadasil ashghari. Lafat nawaitu rafal hadasil ashghari ngoten maknane. Terus dimaknani iki mulai maknane arti niat niku niki sange niki. Niki cuma budone lek niate niku lafate niki ngoten tok. Nek maknane niki lekase. Niat ingsun. Nawaitu niat ingsun, niat sapa ingsun. Niat raf'al hadasi ing ngilangake hadas. Ing ngilangake hadas al ashghari kang cilik. Niat ingsun ngilangi hadas cilik niku sing wajib. Lakno niki lebih dipermudah ben iso barengne niat kalih masuk wajah niku dijupuk sing wajib. Kudu dingerteni sing wajib nggih telu niki. Dadi ketika engko masuk wajah bareng niat gak bingung. Wis penting telu niki wis kejupuk. Kemuliane sir arep nambahi monggo. Kasusnya kan biasane mergo sing di unek nene jero ati iki terjemahan saka nawaitul wudu ali rafil hadasil ashghari sing pasuratan iku duwa nika akhire ati keberatan ora kulino. Atine keberatan, terlalu panjang. Akhirnya menyesuaikan bareng kali masuk wajah niku kesulitan. Tapi lek singkat niki enak. Nah, syukur lek iso lengkap. Nawaitul wudu ali rafil hadasil ashghari fardhu ta'ala niku iso dilebokne jero ati niku malah bagus. Soal ma iku apa? Ma iku apa al hadasu tawi hadas al ashgharu kang cilik. Al ashgharu kang cilik. Enek jenenge kono. Al ashgharu kang cilik. Soal ma al hadasul ashgharu nggih. Jawab wa utawi hadas cilik iku kuluma saben-saben barang. Iku kuluma saben-saben barang yubtilu kang batalake apa ma kang batalake apa ma al wudu'a ing wudu. Jadi wau niate kan nawaitu rafal hadas. Berarti apa to sing diarani hadas ki? Ashghar, hadas cilik ki apa itu? Mergo niku masuk dalam niat, lah niku ditanyakne sing diarani hadas cilik ki apa? Ya kuwi setiap perkara sing membatalne wudu, yang membatalkan wudu. Sing batalne wudu napa wae? Nah, mungkin niki. Di durasine pun kathah dipun akhiri samonten dipun lajengaken video salajengipun. Mugi-mugi anggenipun ngaos pun paringi barokah ilmu manfaat di dunia wal akhirah. Wallahu a'lam bishawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.